berkah wae. Mbak Nengki Monggo Mbak Nengki. Panyuwunan saking Mbah Lurah. Nggih. Ngersakaken Ilir-ilir. Ilir-ilir. Nah. Yurung do saya. Nggih. Alhamdulillah semangat. Betul. PKK. Kono-kono sik omong-omongan karo Mak Cange. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Nengki. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah. Niki sampun mboten betahaken obat menika. Kok obat? Kira-kira Setiawan. Nggih, jan ya tenang go bahan lho. Sehat-sehat Mbak Nengki. Nggih, alhamdulillah sehat. Wis diobati saiki swarane wis kepenak. Nggih. Yo nembang to. Ya apa mengokne aku. Ora noloni. Aku ra wani. Aja ngono, Mas. Ora Mas. Aku obate cilik Mas samu ampuh lho iki ya ta. Aku tenan kok. Mas Purba. Pripun? Aku lek karo iki wedi aku. Lah kok. Lho wong anggere nesu mekrok. Bakal kalah aku penak tak juang krokne kok kene no. Ora masalah. Saya menang aku. Ora ngono ya ora didulit wong wedok ayu. Lir. Ya, pamundutan Mbah Haji. Bapak Mislana Madi. Nggih. Mosok kok cengkoke ngono to, Rek? Lah pripun kok lir tandure wosumilir tak ijo royo-royo. Mangga ilir. Monggo, Cok. Mangga. Yuk. Kok awakmu kuwi ngopo to? Kuwi pala penak kaya Kok kene Mas kok lho rebate iki lho Mas. Lagi wis disenggreng kuwi lho. Oh ya. Ilir-ilir Mbak Nengki, Mas Gareng, Kacarios menika rumiyin Duk rumuhun riptanipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Ning nitik bahasane menika mbok bilih menika sampun Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang kaping gangsal. Kok kaping 5 mak? Iya, gandeng Kanjeng Sunan Kalijaga ki cacahe ana 5. Nggih. Ora mung Pangeran Kalijaga Raden Sahid, ning ya ana Sunan Kalijaga Susunan Adi, Pangeran Kadilangu, Pangeran Wijil lan liya-liyane. Mula kaprah kondang kasebut yusmane Kanjeng Sunan Kalijaga ki dawa banget. Wiwit sangka jaman akhir Majapahit nganti tekan jaman Mataram Sultan Agung. Ora kok wong priyayi siji ki ora ning tedak turune ki ya nunggak seming agem asma Sunan Kalijaga. Leres Mas Ange. Wah, mula kena diarani lek jenenge wayang ki wajib sembahyang. Nggih. Nanggap wayang paribasane wis ana kabeh sing ana ala sing becik, sing tumindake gawene seneng karo lelian, sing tumindake jejeg manembah marang Gusti wis komplit ana ing sing ala sing kriyana sing becik tinulata Mas Gareng. Leres. Nanjake melih. Inggih, dawuh. Menika wonten panyuwunan ngersake Negara Angin Mbak Vela. Negara Angin Mbak Vela. Nggih. Ketoke ya kaya awakmu, Reng. Napa? Seneng nyang londo. Oh ya, kok iso seneng nyang londo lho. Londo, Asyoker, terus 10 lan liya-liyane lho. Oh, lho jenenge Remi to kok ya. Nggih, niki kula lek kali Mbak Vela nyuwun support kali Mas Bambang. Mas Bambang, Lion, jem-jemane kok ngeblok. Nanti kamu jengkang loh. Enggak masalah jengkang, nanti kalau sudah klembruk di sini kan enak. Apa kamu mengkeruk di situ aja? Enggak, saya mau metil ini saja. Ya. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Mbak Bella. Selamat malam Om Gareng. Nggih, wilujeng dalu Nduk, wong ayu cahayu. Tenan aku melok sinden uler iki seneng aku. Napa? Sinden uler. Kok uler piye? Jarine saiki sing lagi naik daun awakmu. Lah jenengan wau lo minggah mriku. Aku kan codot. Dadi awakmu kan Nggih, wau wonten pamundutan napa Pak Dalang? Negara Angin. Negara Angin. Duet sama aku? Aku rawani aku Negara Angin. Wong aku rane angin bae wis kudu semampu tanah kaya. Iku masuk angin. Negara Angin mbok bilih menika saking Mas Pasis teng ngandhap biasanipun jenengan. Disinggeli nggih saged. Saged ta? Iya bisa. Singgeli ya kena wae. Tenan Mbak Vela ki tenan. Lanang wedok wis dicakup dadi siji. Dadi nek teko sok ben kowe rasah rabi. Aja to, enggak boleh. Lanang wedok wis mbok
Nggone dhewe. Aja. Khusus nggon vokal Iya. nggih Mas Gareng. Berkah barokah sukses selalu. Amin, dulur terima Mendo. kasih, Pokoknya Mas sehat, Gareng. Dadi sinden sing kondang. Nggih, amin. Pangestunipun nggih. Kandhani. Ini juga live loh. Di Juve Multimedia. Multimedia. Wah, nanti sampean di situ putih. Lah kok Ya kan yang kene ya wis putih. Saiki wis putih kok. sambene kakangmu terah yo ngedos lho, Nduk. Napa ngedos niku? Yo ngedos iki. Oh, ngedos kuwi. Oh, iya iya. Ngedos panen pari iki lho. Tenang, The Lion teman-teman. Wah, Monggo. sayangnya kok di bawah. Iya. Yuk. Tenan kok, Bambang iki senengane ngerong ngono kuwi. Senengane ning ngisor. Ya. Nangis iki guyu. Apa? Utang kurang lunas. Lah, Ya. Gareng malah baung. Ya sedih lho Mas. Nggih. iki ngapa to iki? Masa aku guyu jare nangis lho. Ini pada malam hari ini para pesinden lagi terpesona. Oh iya, Nah. lagi trennya sama Mas Arif. Iya, dari Mas Arif yang dari Nglumer Madiun rawuh loh Mas. Nggih. Nah, ini jauh loh. Alhamdulillah. Oh, Ini mesti putih-putih di niku mana-mana rawuh. hadir loh. Hadir. Wayang mania. Terima kok, kasih loh nggih. Mas ya. Oke, termasuk Villa Roper. Iya. Ini ngendi-ngendi mesti kok komen no. Ya oke, makasih banget Mas Arif Nggih. dan juga teman-teman yang dari luar sana. Nggih. Barangkali dari Madiun, Magetan malam Nggih. hari ini ke sini. Oh iya. Betul. Ini gimana aku sudah? Tambahi satu lagi, Pak tambahi satu lagi. Apa? Ojo kicomani aku nggak bisa. Deno aja ya. Oh Deno. Karo ditambahi Mbak Marfuah. Kali Mbak Marfuah. Mbak Marfuah. Kan wong loro Nduk ya. Deno. Ya, dan Deno. Nggih. Du Deno gandolane. Nduk, Pel. Apa? Aku Kui apa kui? Aku sudah menjadi ajudan. Iya. Apakah kamu tidak mau jadi presidenku? Kuwi bantalku lho. Oh iya. Loh, Ali. aku nggak mau jadi presiden. Ngapa pilih jadi apa? Aku. Hei, Isine Pak Presiden. Pak Presiden itu nggak punya istri. Ya, terus. Ora sida aku. Presiden Indonesia gitu loh. Ya presiden Republik tak tekoni. Tak tekoni lek Bupati Pacitan sapa? Aku nggak tahu. Aku kan di Ponorogo Mas. Kula Mas teng Bayu, Ponorogo. Mas Bayu. Mas Bayu. oke. Indrata Nur Bayuwati. Nah niku kok Pacitan to ya Ponorogo kudune bedheki. Terus sapa kuwi jenenge Gubernur Jawa Timur? Pak, sama Pak Dalang sinten Pak Dalang? Kofifah. Kofifah. Ya, Kofifah. Kofifah. Terus Mbah Lurah Sambilawang? Pak Dalang mau aku nu kenalan. Iku Pak Sumadi. Pak Sumadi. Pak Sumadi. Mudin Mesir sapa Mas Gareng? Mungkin mesin loh. Nggih. Lek ora iso sampean Lapa? kok ngewe aku pengono. Benggol. Ya, iki terakhir. Pripun? Presiden Republik Indonesia. Pak Prabowo Subianto. Tepuk Lah tangan. nyapa lah kan semua mesti ngerti. Emang bener Pak Prabowo Subianto. Lah iya kan semua ngerti toh. Ya, Dudeno gandulan. Deno udu kuwi ya Mas ya. Udu. Ya aku kudu Kuwi nyanyi ya lagune kuwi kok, Cak ya. Dike. Monggo The Lion Indonesia. Nuwun Mbak Wela, Mbak Marfuah. Nggih. Reng. Wonten dawuh, Mak. Iki mau sing alus wis, Ije. campur sarine ya wis, Nggih. payupe sing dura. Oh, jan iki Sambilawang niku nggih termasuk nggih teng mriki nggih barometernya tayub lho Mas. Betul. Oh, gitu. Nggih, pokoke Sambilawang niku sak mriko niku biasane lek suguh tamu dalu sunane Nggih. request mesti tayub. Lali aku mau Nggih. ya ana panyuwunan saka Pak Gandhe kok endi mau tulisane. Pak Gandek. Nggih. Alhamdulillah barokah. Jarik lurik Mas, ngono Nggih, nggih. Aku jarik ya ngono. lurik, nggih. Jarik lurik ki sing ndi aku ya. Nggih, jarik lurik, Penek no blimbing kuwi. Lunyu-lunyu jarik lurik. Nah, niku. Jarik. Niki wonten Mbak Paini. Nggih, Nggih, niku niki ingkang adate minangkani. iki wah janek ucap tanggapan karo kinanti buaya ngono ngerol anu kinanti budaya. Nggih, dan iki jemenenge lek ngeten iki nggih damel gedhok lho Mas. Mbah nggih to. Dem ngoten nika. Manut kula Ora manut. bawa mesti mending iki. Ya. Ya. Nggih. Isane kono iki. Nggih. Monggo niki
langsung mawon begene lek jenenge iramane tayub mengke nggih manut mawon. Manut mawon. Mawon ngandhap. Tembangin derek kula nggih. Mergo monggo. kula ya ora apal tembang tayub ku sing pundi. Jane cara munggah ngono ki digedhokne ya mending tak gentulu dang tak dung tang tung deng. Tong tinting. Manut kula manut kanca-kanca. Monggo. Badranaya nggih. Monggo Mas. Yuk. Monggo. Niki manut sing ngandhap Mbak Paini nggih. Nggih niki ngadeg sik Nduk, gen aja awake dhewe gen aja kebingungan ning dhuwur. Wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Mbak Ni. Dalu Mas Gareng. Ije. Pripun niki? Iki ditayubne Nduk. Ditayubke sik. Dadine Mas Purba Sasongko niku yen dalang niku komplit. Pengen dangdut ya bisa dangdut, pengen keroncong bisa keroncong, pengen gendeng ngalusan menika nggih wonten. Nggih dicaosi kok. Ya ora kitang sithik-sithik kabeh diratani. Kudu wong kabeh. Mergo sutresnane wayang awake dhewe nggon kene iki rena-rena. Nggih, sinoman wonten sing nom ya ana sing magak ana, sing wis sepuh ya pirang-pirang. Nggih. Diaturke kabeh. Heeh, Nduk. Ya, yo mandut awakmu. Nggih, sing penting dawahe ricik-ricik. Nggih. Ya lolo. Dua lolo. Oh, yang lagi spiral kan niku. Oh, alah nggih. Ricik kumricik. Ya. Oke. Monggo. Nggih, Mas Prabowo, monggo. Terus. Yuk. Ketinggalan menika. Ricik kenek, mbok terusne kenek. Mengke mawon, mengke napa sakniki Pak? Saiki sisan kok ya, wis kadung ngadeg kok. Ora tanjake ndak malah. Awakmu, ayo, monggo. Nggih. Yo, buka dulu. Ricik kumricik. Mriko mawon. Oh, kok kono. Tak ketudong langsung ngoten mawon Pak Bowo. Ya ora apa-apa, wong iki tambahan kok ya. Lah pripun lho, biasane plong tak ketudong ngono langsung ricik kumricik lho. Lah, yo ngono lho. Yo, monggo. Mas Prabowo. Monggo Pak Prabowo. Yo. Nggih, sami-sami. Mbak Ani, Mas Gareng. Nggih, dawuh. Ora krasa niki pun jam 12 luwih. Alhamdulillah. Lakone niki duwawa. Nggih. Tawon ana entuk kuwi bebasan lakon kudu ana tutuke. Iki kira-kira penake golek tanggapan ngendine to Mas Gareng ben awur. Anu teng belang mawon Mas. Napa to? Nyusul. Wajon mawon. Nyusul kok nggih ora apa-apa ya kok menawa. Nggih, namung derek ndedonga mugi-mugi sak cekapipun tasakuran bersih desa khususé wonten ing nggene masyarakat Desa Belang sedaya Sambilawang. Aku ki kudu ditanggap kono wae. Desa Sambilawang mugi-mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Pinaringan rezeki kathah lan barokah. Amin amin ya robbal alamin. Allahumma amin. Ning aja lali ming ngorene sik. Pripun? Napa? Nah iki lho ndak malah keri aku tanggungan. Cair. Jangan penak kok ya. Matur nuwun Mas Gareng pun nyengkuyu. Nggih, dawuh Mas. Apa Mak? Duga prayoga lelipur dibacutake mengkunggun gara-gara. Iya Mak iya. Ayo nderekake Wang Pramesti Guru Manjing Sanggar Pamelengan katone ngobong dupondo. Iya Mak ayo tak derekake. Gantane Kang Sekar gaduh